Tapi Mbak niku penggirong tigon niku dimanfaatke Mbak niku. Ha nggih. Niku suarane apik-apik. Kabeh lho. Jumeneng mboten. Nek mboten jumeneng berarti kamera yang ngesot. Ayo nggih. Ora apa-apa lho, isu-isu jujare apa. Ayo kene duduk-duduk sini lho, aku tak di tengah-tengah gitu lho. Duduk sini boleh lho. Ayo Mas Sulomo. Joko Sulomo. Ora ijen bertiga. Ayo sini. Nggih tutupan gitu tutupan. Ayo. Pinter ya. Ayo ki 50-50 lho nek mangkat lho. Lho kuwi lho. Yo kene paling ora madheprono lenggah kene ra wani madheprono. 50-50 iki. Kamerane mesake kuwi. Kameramene iki lho. Ayo coba. Yo ngadeg-ngadeg yo. Yo. Kaya disupitke masal gitu-an. Ayo. Urut yo. Sing urut tuwa sapa iki? Ayo. Tuwa iki Sulomo, tuwa dhewe kok. Kasepuan kuwi. Swidak papat. Nek kami sepuh iki nganggo kaos kaki ciri-cirinya. Ayo, itu ciri-cirine kami. Ayo Sul, sepuh. ayo. Nek wong lanang nek kaki. Nek wong wedok ngene nek wong lanang. Wiwitane oh pengikute Mbak Wiwit TikTok oh iya wiwitane Honda ayo Mas anderek sang peke sing dicari apa to kok digini-gini terus tuh hilang hilang apa ki ayo bisa yuk priya bagus kang olah budaya monggo sak menika Mas Saulin ya Mas Mas Taslim kok iya solmete Mbak Elisa lek campur sari ora solmet sowan kancane ya elek ngono ning ndi nyang kutha gedhe sak laringkas Bentara terus yum oper Mas Joko jadi tak ngene kok gendake semua tak tindihin selendang kuning kang saking wukir bendoro suara kok bendoro suara sing suarane bendoro swara kurang pramono ning wasesa ngungro
Ya, Mas Ulomo tulungane sing sugih singkok ya, Mas. Angung krom marang bendara Tiasu Lestyo pijer ngincangake Kamu gini sama siapa sih? alis. Ketip-ketip terus loh. Mas Taslim iki sing kulon sing gandang. Oh, tak kira bareng, Mas. Tak kira bareng. Wis isu kok, ayo. Terus putus asa bareng isuk. Terus, ayo. Terus tresno sesidem. Matur nuwun saged pinarak. Kancanono Mbak Elisa. Sing dipundhut supaya nembang sampeyan. Mbak Elisa sih, ayo Mbak, sampean Mbak. Luweh becik patenana timbang Inggih, matur nuwun dumateng Mbak Elisa, Umi lan sedaya kadang-kadang waranggana pengrawit. Sik tak selani siji jingkas. Iki anakku wedok Umi iki wis kadung latihan wiwit wingi.
Apa iki aku njaluk tulung kele bar ditembangke iki dikethok Mas Yosi. Yen perlu aku nyuwun tulung karo Mbak Elisa iki diviralke. Iki apik tenan iki. Tenan. Langgamu ya apik, lagune kepenak, cakepane ya menggelitik tenan. Wah, iya ya. Apa le? Abote katresnan ya. Ya, ya Om. Bapak Nono. Menengon lho bintang tamu. Ayo. Kok singkas sih. Dawane yen ora kleru asmara ndana. Apik cobi bapak-bapak ibu-ibu di apa diresapi terus kalimate utawi syairipun cakepanipun menika dipun gatekke apik tenan iki karyane Mbak Sukron iki ning ibarate kaya mutiara kependhem. Heeh. Dibuka ning kene. Iya. Ya Om. Jarawaning Sulestiang warani Wroh kepyaring jagat raya ayumu mong lahir wae Hapsari soteng iwang Hendra Jaba lan jero beda kalong alit mangsa jambu kok pedha talining tresno Ayo karo diresapi ya Om. Karo ngiling-iling lelakon sing ngawuri. Ayo apik iki. Iya. aku bingung campur buyut ego mendung terus agawe bayung aku kok kaya wong linglung harap aku tuh ning rasaku gandrung jane sing bagus bojoku apa aku keliru panyawanku bareng weruh sang pambayunku manyang bojoku kok metu bosanku wiwitane ora gagas mringkung gregas omang adem limas tresno bojo banjuran tas yen nganti tegas aku wis ikhlas Ngelak tenan. Iya. sing bregas mas timbang mrene bareng aku
Sik nduk, sik men cetha nduk, men cetha. Iki saire piye cakepane piye. Iki penting banget. Wah, apik ngangge Purwakanthi. Yang ong kabeh, as kabeh. As wajik murah. Bawane napa langgame? Langgame wae. Langgame. Aku bingung campur wuyung. Bingung campur wuyung. Terus Mega mendung terus agawe payung. Aku kok kaya wong linglung. No. Aku kok kaya wong linglung. Arep tak putung ning rasaku gandrung. Nah, jane arep dipedhot ning kok aku seneng ngono kuwi. Nah, ngono kuwi berat kuwi ora. Terus kedua, Jane sik bagus bojoku. oh iya, terus Apa aku kliru panyawangku? Bareng roh sang pambayonku. Menyang bojoku kok metu bosenku. lah bareng roh wong lanang liya karo bojone terus bosen. Biyen kaya apa len tresnani le romantis nganti kaya apa bareng ngerti wong liya luwih ganteng nyawang bojone kaya kumban. Wiwitane ora gagas. Ora gagas si as-asi. Mring wong bergas omah ngadep limas. Tresno bojo bandio rantas. Yen to nganti tigas aku apa wis ikhlas. Nah iya, nganti tigas pegatan apa wis ikhlas. Terus bar as-as terus ganti apa iki? Sing bergas mesti ndang mrene. Sing bergas. Marang aku gedhe katresnane. Nadyan sing kondang ramane mula njur aku apa mbandang wae. Mandang wae, geblas lah. Terus terakhir Sampun. wis iki mau ya. Sampun. Oh iya, wah aku kesenengan terus gelem mandek ngono. Elok kuwi ya ben diviralne karo Umi karo Mbak Elisa ben ditrenke karo Mbak Uun yen pas kelenengan ning Madiun. Karo Mbak Tutik nang Ngawi kuwi sesepuh sinden lho. Iya. Nang kono sinden-sinden anggere Mbak Tutik teko langsung nyembah kabeh. Kabeh padha tiarap. Yo kok watu bandemne kok. Mamane pelok. Nggih. Karyanipun Om Sun Gondrong saking Miri Iki Gambar. rame-rame mawon. Rame-rame Mbak Uun, Nah, monggo Mbak ditunjuk. Birgita, Mbak Umi, sama Mbak Tuti. Ya, rame-rame lah ya. Jong rame-rame kok. Ayo. Ayo golek dhuwit. Sekarang ya 17 derajat kok ya, jadinya ya pada kerukupan. Lah Dingin. sindene anggere kademen mesti kok kene krungu ya mesti. Lah aku dadi bingung ngono ya. Adem po pedes. Iya. Hiro Lupatmo. Ini bagus. Wes ngelindur Pak Tuti maju ya ora nggawa mic. Wes kesuwen. Lali. Kangge bawa mboten Mbak Lis? Oh bawa nanti Oh iya, langsung monggo. digilir aja ya. Siap. Arep apa kono kencan. Ayo. Oh, dewe-dewe ngobare lek padang. Apa? Kangkor Rinoso ya? Apa? Ya, oke, langsung. Ayo, saka anu. Ayo Tut. Sesepuh, ayo. Sesepuh. Kowe iki kaya mahasiswaku apa mau nggih? Ngono sik lho, ayo. Kan ciri khas Pak ya ya. Mahasiswaku ya nek Iya. esri ngono kuwi enak. Angel iki Pak ilangane piye carane? Mare kulino mendesah lho. Horor.
Lah iki tak ganti bar iki. Neng nggon TV lho, soalnya ketok ayu banget ya. Dadine ya arep ganti piye sinomane jan wis kaya Tutik Salindri. Ayo, tuti bersalin. Ini salendro. Tutik Kambi. Ya bir. Salendro. Sumanding sisihmu Adan hawane kaya diase kaya ning Sri Wedari ya. Oper, Mbak Elisa. yen wis rina enggal ratri kang katulu Hop. Mbak Un, ayo. mong sliramu tanah liya dak tresnani lahir Monggo diaturaken langsung dangdut kemawon. Ya. Dados